Rika ngabari kula lajeng kula nusul mriki. Nggih, Wayangan panjenengan hebat. Waduh. Kula mboten ngalem, cucut suwanten sae lajeng menapa nggih? Sastranipun sae. Waduh, Sepenganipun wayang nggih. Hebat. Waduh, Nggih. Panjenengan mbok menawa yen gelem pindah nggon ora ning Pekalongan. Wonten wilayah mriki menapa mlebet dhateng Jawa Timur mesti laris panjenengan. Waduh. Nggih. Amin. Malah sok mboten pajeng malahan. Sing ngomong sinten? Wayangan panjenengan ku hebat saestu sae. Waduh. Kula ngrungokke sengko ngarepan kula iki dalange sapa aku. Kok aku durung tau ngerti ning aku wis rada tau kenal-kenal sithik suarane. Ngoten niku. Ternyata panjenengan saking Pekalongan. Hebat luar biasa. Nggih. Kalian